ngiler iki. Tanggap. Satset des. Nek asih sing metu ki mesti padha kuning. Mergane ngerti nek senengane asih ki, Mak. Oh, apa meneh manuke sing ketoke cilik dicekel cilik neng kunine. Nggih niki wau kodang kuning kula aturaken dumateng Pak Tomo, Pak Surya Wiyata ingkang sampun keparing bebungah dhateng kula. Pak Tomo wonten pundi, Pak? Nggih, sadaya Pak Tomo gadhah sapi. Le maring-maringi ora ning arep ning mburi. Adat sabene nek mari iki meng biru-biru jebul kuwi abang. Rezekine dhewe-dhewe. Ning yo aku ngrasake iki. Mergane aku ki wis kulino tak gojeki. Ngene yo, sakloke aku dadi rondo. Bola. Sakloke aku dadi rondo ki senengane tanganku ki mek-mekan. Mek-mekan mergane ngopo? Jarene tanggaku tanganku ki ana papat. Sing siji iki sing loro sedakep. Oh alah. Rada guru kuwi. Ya nek diculiki sesuk nek mangsane. Nek rumangsaku ki nek dadi rondo ki muni kepenak ya tetep ra kepenak ya. Ra. Heeh to? Pangan golek dhewe. Ngopo-ngopo dhewe, ngumbahi dhewe, olah-olah dhewe.